Pakde aku anake sapa anggo abri Rasa melu sapa Bapak ibu saiki wis ora ana Saben dina rebutan sanasa Pakde aku putune sapa Ayo wis gede Rasa melu sapa Bapak ibu saiki wis ora ana Saben dina uripku tansah nelaksa Pakde piye dadine Aku iki ra ana rewane Pakde elingo anak putune Saben dina ora tau urip Pakde elingo yen wis tuwa Anak donya ibarat kajutaya Yang bebata pakde arek sing kuasa Pakde nono aku siksa neraka halo wilujeng enjing Mbak Apri Mbak Mimi Sugeng enjing Mas Petruk, Mas Bagong, Mas Gareng. masih semangat ya Semangat. seneng kok piyai loro ki apapun situasinya tetap semangat ya Mbak Semangat. Bu Lestari le. Mbak monggo darian wae nyen kali Mbak Apri dugi dereng dahar to monggo dahar. Lah kek bar rampung mangan metu bubur apa arep mangan bubur wetengku terus piye iki aku. Lagi torong sendokan Pak D. Ah nggih. Bungkus ya itu kok marek ta Bu bungkus Bu lah. Ah nggih. Ning pripun Mbak disembadani ta? Sembadani. Menika Bu Lestari anggenipun ngawontenaken tasakuran. Engkang Yugata luar biasa mboten kendiat. Hebat Ya hebat. piyaine gek padahal utusan ya ora apa-apa. Mesot ning gubuku ala Weh. Bu mbok utusan sinten kok ya disalirani dhewe lho. aku. Sinten? Bu Lurah menika. Weh, dadi rawuh teng jenengan. Ejen. Weh. Mbak menawa Sliramar digolekke jodoh piyai jiwa. Rondo-rondo ya ora apa-apa ta, Le? Ya apa-apa. Gek padahal pas ibu tindak gubuku ki aku ora ketemu beliau. Aku wis gek ning villa karo bapakne Cah-cah. Weh. Wong arep digolekke rondo kok mak karo bapakne. Anjir. Oh alah. Bakenipun menika nyengkuyung, Mbak. Anggenipun Nggih. Bu Lurah. Menika ngawontenaken tasakuran. Sembah nuwun Bu Lurah, Bu Sri Lestari mugi-mugi ndayani tumrap sedayanipun. Amin. Sak kiwa tengenipun wis. Wis cilik iki Bu Lurah ki idolaku. Wah. Nek pasti terus bal-balan voli ora ana sing ngalahke jiwan ngemplak lo gede. Ha mbok sak pinter telu ki lo gede jiwan ngemplak wis. Apa dhewe ro Bu Lurah ki jiwa yang tertukar ya, Lek. Tenan. Cilikan wis nonton Bu Lurah kan ngres lomba apa ngono. Wis jiwan mesti nomor 1. Lah Bu Lurah ki sepak bola, voli. Lah aku kok bekelan. Tingkat internasional lho, dunia lho, beliau tekan luar negeri mergo Luar sekolah biasa. Atlet. Nggih. Dhewe ki atlet lari lho, Lek. Sapa? Kula kalih Lek Men. Atlet lari. Nggih. Lari apa? Nek krungu sempritan iku terus dadi atlet. Ayo. Oh garukan to. Nek jatuh tempo mekar ngono ya genting glibet. Ya iya, ora yo ora. Ini Mas Peter, Mas Gareng, Mas Bagong. Niki mengke jenengan yo anu kondur. Nggih mantuk to ya. Ora tegese ora bablas yang tahunan ngono lho. Jane pematur kene ya ora apa-apa sesuk garek nyetan kono ning. Ah. Ning apa ya ratus. Saking tresnanipun warga jiwan kok meniki. Nggih. Nggih. Bakenipun wah. Monggo atur panglipur, Mbak. Nggih. Sesuk Menika rencang-rencang Puspita Laras kersanipun sami ngrahapi bubur di bawa-bawa riyen. Iya. Iya. Wah, aku anu, Mbak. Sesuk niatku ki sura taun ngarep. Nggih. Puspita Laras iki aku arep ngenekke ruwatan. Lah kok diruwat? Penambuh ki arep tak ruwat. Lenten apa? Alah, iya kaya. Enek sing dikeki notasi mung diwaca tok. Enek sing dikeki apa? Wis di Sherlock barang takon. Lah iki Sherlock endi? Sherlock endi? Nah, iya. Ya enek. Enek sing nguyuh sak nggon-nggon ngerti sinden barang ya enek.
nguyuh ki mbok ya. Wah, iya. Mah diketok-ketokke. Ketok-ketokke. Kok kaya apik-apik oh. Mbok golek nggon sing kiwa. Nah. Nggon papan ngendi wae iki ana sing nunggu. Gitu. Nah. Ada alam lain selain alame awake dhewe. Ora Oh. waton ning nggon ngasor wit ning watan sak piturute. Kula nyuwun sewu. Nggih. Derek langkung. Sing jaipong mangkandani Pak niku. Ngono kuwi lho. Ada alam lain selain awake dhewe ngendi papan ki ana sing ibarate ana sing nenggani. Lah ora peh dupeh menungso paling sempurna tuh sak wiyah-wiyah. Wah. Ning kene nggone sapa? Ada makhluk lain yang kudu kita hormati. Bener. Ana watu gedhe malah duyuwi, ana kene malah duyuwi. Rumangsane aman. Wah mula ki ya ta Mbak. Janji. Iya. Mangga yuk Mbak ngaturke pangipun napa Mbak? Injih keparengipun bawa riyen nggih. Ayo ngimpi no. Oh lah ngimpi. Kersanipun rencang-rencang ya dodar kok ya. Nggih. Kajenge Puspita Laras istirahat. Lah nggih. Wah Mbah Saji dahar bubur iso legender. Sapa? Pak Desaji. Kakak Saji. Pak Saji. Pak Desaji wong lurus kok tok godali ae tok pri kowe iki kualat kowe. Kowe iki anek Pak Saji rak anek godho ki sing gampang kuwi. Oh. Iya. Kuwi ra gelem jak sembrono kuwi. Aku ki yo kaget. Piye? Aku takoki Ru endi. Ru apa tra? Oh njaluk jeruk. Terus mak tratap. Lah kok ya ora mok tudingke. Lah mboten tele dituding. Iya. Iya. Mangga, Mbak, mangga. Ngambar ing awangan. Tak goleki kanca Mbak Tia ya. Nggih. Nah iki wayahe sing nganggit anu langgam kok. Nggih. Mangga. Ayo Mbak Cynthia. Mangga Mbak Tia. Hanglangmut bebesan tanpa Menika Mbak Cynthia kersa bawa menawi mangke langgamipun buka rebab nah. Oh lah nggih. Lah iya ya Weh, jenengan. Lah ya kaya mudeng nek cah nom rebabane apik kok ya pokoknya paham. malam ya. ini istimewa. Kok ya Mbak. titis. Iya iya iya. Oh Mas Bagas ta. Nggih. Iya. Oke. Kok ya titis semen ditembung kok ya. anu ki Ini kok langgamnya apa? aku gandrung no anggitane Pak Jungkung. Apik. Kok dada-dada iki kok Apa orang kuat? Wis menyerah. akar mulai kok dada-dada iki. Apa mulya saja gas ora kira-kira ora mampu gas. Engko enek lho mulai kok kene penabuh iso lara puyeng. Enek lho bocah nom stroke. Oh, jam sakit. Urung rapi nek sentruk lho. Gak lulus kuliah kok. Ayo. Ayo Mbak Cynthia. Merah besek mega mendang. Tukangnya sound system ki nek sentimen. Oh. Iya ya. Perong dina PJ terus kok. Lah ya. Oh ngewak-wakke. Wayah kene mengo kok diuntir lah ya. Kowe iki ya mesake. Arep ngatur sinden ngatur dialang. Bedane apa Mbak Nina, Mbak Winanti, Mbak anu kok Mbak karo Jelitek kok karo Mbak Cynthia kok beda dhewe. beda-bedake. Ayo. Oh. Lawuyo iki. Ya bener Nina karo Lewin wis rambodi ning ya ora ngono ki caramu. Waduh, golek perhatian kaya gak Perhatian. sono ora apa-apa kok diinguk mlaku ngadeg. Iki ngopo? Pas Mbak Jelitek mau ya Mbak Jelitek ya wae ya sing ya ora dingonokke. Nah. Jane lah kok Mbak Jelitek ora Mbak Jelitek channel kasepuhan jane ngono. Awam.
son ora apa-apa kok dinguk. Iki ngopo? Lah iya. Nek batu kuntek ra digagas. Atuwa. Iya. Miber ngidari jaga Dibanterke. Batu kuntek to, le batu kuntek. Urung tak urupke kuwi to. Apa aku ya mudeng, apa ora mudeng. Aku ya sinden wis mataun-taun. Wong batu nentek. Apa dikira lek men ki lamur ngono ya. Le batu nentek. Urung tak urupke. Bodoke aku. Bintang tamu diapusi. Lah iya. Bintang tamu kok dilamur-lamur. Ayo Bu Mimin, datang. Kakak Kiki. Wah, Kiki apa? Kok gur miber ae kamu. Ngulang dara. Nglambara nggahi. Rasak-rasak. Mikmu lho kok kaya rasak-rasak. Jajal nganggo sing iki, Mbak. Nganggo sing iki. Oh, lah kok mikir Mbak Cynthia penak. Gandang. Sintia iki anak bojo. Nek sing free ki aku, sing free. Free mah kowe engko dibayar. Lah iya 24 jam. Katungkul. Ayo Bu. Ayo. Katungkul ngumbar gagasan. Siap-siap langgamipun aku gandrung. Anggitanipun Ki Jungkung Darmaya. Buka rebab. Karebat. Lho nggih. Ngimpi ora apa-apa lek kok malah ojo. Judule mimpi buruk. Masa kok ngedok kewirangan kok. Satemah kinawa ngimpi. Waduh, sing gender bareng sing go Mbak Mimin nganggo ompak-ompakan. Pirang-pirang dina iki ora tau go ompak-ompakan lho. Ning bareng Mbak Mimin kok. Kayak terpacu adrenaline. Piye alus ditawani sapa-sapa ora kerja kemarin. Macerai Mbak. Bareng Dek Kiki sing menghadap kok langsung kedudut rasane. Ayo. Terpukau dek niki. Macerai Mbak niku. Ah, jan. Iya. Sing dia gua ambon-ambon. Bagas. Monggo. Monggo. Mas Bagas. Nek. Selindro, Guys. Jadi aku gandrung, Gas.
linggar ini. Oh, tak gandeng Mangga Bu Cynthia Hapsari, mangga. idolanya tukang son. Mau. Yo, menika Mbak Win bersama Mbak Sur. Ya. Oke, sobat Mas Ferdi yo. Ayo Mas Ferdi. Ayo. Ayo. Oh malah ya. Mbak nek wis wanci gara-gara ki standby. Kok terkontaminasi waluyo, Waluyo Kok kancane. nyawang Mbak Cynthia, sebenarnya balu liyane wong iki selerane Didi. Senengane kesayangan nggih. Oke, kesayangan bersama Mbak Sur kalian Mbak Win nanti. Oke yuk, monggo. Kesayangan Mas Ferdi yuk. Bersama Ferdiska Musik yang loadingnya suwi. Nyepeleke. Sama campur sari saksakso. Sak-sak-sung. Sak-sak. Kok campur kok sak-sung. Mas Puri wong niki iki Mas Ferdi kok kono sing celuk-celuk ayo Kip. Sopo? Lek pur. Oh. Lek Puri. Iya. Kuwi udah sokip. Wajahnya mirip. Ayo pun, maka yuk. Gesute mirip. Mangga Dek Ferdi. Yo maka. Oh iya. Ya. Menika wonten pamundutan lelagon Nirmala. Nggih, niku nek Mbak Nina mboten niku. Wau pun dipesen kok. Sinten? Mbak Nina. Oh, oke, siap. Ya. Duet apa ya, Mbak? Ya, Mbak. Oh, nggih. Yo ganti kancani Mbah Mimin. Oh, nggih kali Mas Suki Minding duwete lali aku. Lali. Lali nek nggo boleh nangang ora. Nirmala. Ya. Bersama Mbak Nina. Oke yuk sobat. Mbak Nina Hartono.
terus dalang putranipun Mas Lukita ya Abi Manyu. Tak dongake dadi dalang kondang ya, Le. Amin. Ya, aja kaya pakmu ya, Le. Nah, penting turun mae ae. Turun mak ya. Ya turun mae. Iya. Iya iki ya putrane gepeng ya. Ah ya kudu ngono. Iya. Oke yo monggo Nirmala monggo. Monggo, dados. Yo. Oke yo. Ya mbajutke lakon ku ndak rampung matur nuwun Mbak Apri, Mbak Mimi. Bumi kondang kanjeng langit Arisang mawe gandrung sabarang katulung Ukir moyat mayit saking tias balewur lumarisang gandrung wis paripurna Sang Begawan Bima Suci nggih nyombabalake kawruh manunggal kelawan panengah Pandhawa Satru ing Madukara Raden Harajuna. Satemah jalari gara-gara ing Kayawangan Suralaya. Sang Hyang Guru dawuh Sang Hyang Narada. Tumurun ngejawantah amarga Sang Begawan Bima Suci kagiat gara wekasan. Remorareng mangos wangya brengengen Yatlang ninggalang Iwana Klarawando Moncara Tinondera kekunang Suram sorot Tetanpa hadang Talah
Pak Pong para gencong waru doyong ditegor wong ai cekater. Ulup ngger Bima Suci aja kaget, ulun Sang Hyang Narada. Ingkang merpeki kelawan jeneng kita Bima Suci. Wong sewah bojo. Bojane bojo Darma, darmane Darma Aji, Astuta, Astuti. Latalah. Dibagekke cara dewa ora coba. Ya ngarep Bima Suci. Hong nirdaneh pinara sabda, sabdaning dewa rahayu, sabdaning dewa yuwana, Astuta, Astuti. Ana wigati apa Sang Hyang Narada kepareng rawuh ana ing ngarga Kilasa kene. Ngene nggir, sumurpa. Prapta ulun ana ngarga Kilasa abot sinaraya dening Sang Hyang Jagat Kirinata supaya nimbali jeneng kita kuluk munggah ana ing kayiwangan bebarengan kelawan panjenengan ulun. Aku katimbalan supaya sowan ana ing kayiwangan pancen para nyata. Wigatine apa? Nah, perkara kuwi panjenengan ulun ora bisa dawuh sabab Adi Guru kepengin sapet jagong cantur neta kenawan jeneng kita. Gandeng durung cetha wigatine. Dina iki aku ngaturake wakil wae. Wah, wakil piye? Aja wakil. Ya prasajan wae. Adi Guru kepareng-paring duka kelawan jeneng kita Kaki Bima Suci lebet nggon kita ku mawani medharake kawruh manunggal ya kawruh kasampurnan ya sinebut sastra jendra hayune ngrat pangurmating diyu kelawan panengah Pandhawa si Arjuna ya si Permadi mula kang mangkono nggir jeneng kita dianggep luput dina iki gandeng jeneng kita luput. Mula jeneng kita bakal katimbalan Sang Hyang Jagat Kirinata wektu dina iki bakal nampa pangadilan nggir. Kakyatri sang kapirangu Korinangkul kinempit-kempit dosang renaning bawana ing atase Bima Suci urun-urun marang tentreming jagat. Lah kok teka diluputake karepe dewa ki piye? Mung kari saguh apa ora? Yen ora saguh, dina iki tak kira ora ana gunane jeneng kita dianak-anake Prabu Pandhu Dewanata. Wis candhakana dhewe ulun bakal kondur makayiwangan jari. Aneh sarta waneh apa kang dadi dawe Kaki Narada ana sambung ora petapa kelawan Bapa Pandhu ya pedah-pedah apa aku bakal munggah ana ing kayiwangan kulun nderek Kakang Penemban. Badhe tindak pundi munggah kayiwangan jarene Kaki Narada aku nandhang luput mula dina iki bakal munggah kayiwangan nampa pengadilan kula badhe nderek umiring paduka Kakang Penemban. Semanten ugi kula Kakang Penemban, semanten ugi kula Kakang Penemban. Aku bakal nampa paukuman Paduka wonten pundi papan kula namung ndederek yen kaya mangkono manggon ana kampuh kuwi.